AM Pro, Denny Armila, spesial kagem Bapak Lurah. Lele, iya. Ibu-ibu mboten pengen ngerencangi kula teng mriki, Bu. Monggo Bu Nggih. Monggo Ibu Yo. Apa ta salah dong iso demen yang riko teko hatihan paling jeru. Iya. Apa ta dosa dong iso welas yang riko hansui sun pendam rendodo. Isong sing golek paran-paran, isong